Antasena Lesmana Upadine Setyaka kuwi padha-padha li satriya ento tumrapaku satriya kuwi kudu nglungguhi marang jiwa kasatriyane liripun kados pundi saiki dianake sayembara wae Antasena didu karo Lesmana didu karo Setyaka kabeh padha adu atos sing balung leteng gulit wah sing menang ukup kelawan anakmu Janakawati piye sarujuk apa ora menawi kula mathuke mawon Kakang Mas yo ing sarate mung siji wong tuane ora kena melu cawe-cawe ayo metu njaba sapa sing arep gelut karo aku sih wah iya wah waduh amuk Suramrata Jayamrata ing langgeng padha Dimas Antasena Kakang Setyaka nek pancen kowe arep ngayonake kelawan Janakawati kowe kudu iso nglangkahi kuwandane kakangmu ing tambak Mas ngene Kang aku rabi jane aku mergo dipeksa karo bapak mergo jane aku ki ora karep rabi aku ki isih pengen dolan aku ki isih pengen menikmati masa nakal lan aku rabi saiki telat lehku nakal nek kowe arep ngrabi karo Janakawati wis tak sumanggake tak selenggarake sak karepmu gula wentan senengno atine Janakawati weh lah sajak kowe arep nyepelekke nglawan putra Ndrawati ayo nek pancen kowe jiwaning satriya ora kaya ngono carane kowe kudu bisa tanding yudha kowe kudu bisa nglangkahi kuwandane Siyaka oh nek ngono panjalukmu ya tak turuti Kang marmane sira paman Matahari Sengguni dadi batal wakil ingsun Marata diaki pranata tata ragite kaprajan aturna kelawan panjenengan ingsun samendang aja nganti kang karempin paman Matahari Sengguni menapa ingkang sampun paduka dawuhaken badhe kula aturaken nggih menawi jingandika andhangu bab tata ragite kaprajan negari ing Astina tertentu sedaya tan badhe nguci wani para kawula samya sayekseka kabdi akarya luhuring nusa bangsa tuwin negari ing Astina mendhaipun para prajurit anggenipun boten kendhat anggenya tansah gegladen olah kridaning perang sawanci-wanci praja paduka katempuh ing marang muka tartentu boten badhe nggepuk kunca paduka anak Prabu Duryudana anak Prabu Jakawitana kawula nok-nokna ninggih paman Matahari Sengguni iki gawe bombong tias marai pringkang putri Ngastina teko jangkep kang dadi aturira paman ora liwat pakareng utama tindana selawase urip paman Matahari Sengguni menapa ingkang sampun paduka dawuhaken tartentu kula mboten badhe swala anak Prabu namung dereng lan sak sampunipun kepareng ingkang bapa ing kepatihan ngaturaken sembah sungkem bektinipun ingkang bapa kepatihan nggir anak Prabu Jakawitana Lun mangke pupu depan Durna pupu depan Joko Lima Sarawa paduka wonten praja negari Ngastina ingkang putra pun Duryudana ngaturaken putya pangastawa tuwinasung pasegan monokrami mugi tansah kunjuk wonten ngarsa jengandika pupu depan Durna Joko Lima pupu depan Kumbayana oh astaga swala sila pertapa Sumarante awela kula ninggih anak Prabu oh kepareng paduka anak Prabu Jakawitana miji dumateng pisanipun ingkang bapa ing Sukalima dinten sakmenika wonten sowan kula wonten praja negari ing Ngastina pudya pangastawa tuwin asung pasegan monokrami sampun ingkang bapa tambi akarya bombong tiasmanipun ingkang bapa ing Sukalima nggih namung boten langkung ingkang bapa ngaturaken salam taklimipun ingkang bapa mugi tansah kunjuk wonten ngarsa paduka anak Prabu Jakawitana anak Prabu Kurupati bapa Durna sampun kula tampi akarya bombong tuwin marem penggalipun ingkang putra mboten langkung mugi tansah kasekecak nulung kajeng andika pupur Bandura ing Sukalima oh nggih sampun mboten kirang prayogi pisanipun ingkang bapa ing Sukalima den sakmenika wonten praja negari ing Ngastina menika nggih anak Prabu Jakawitana Dimas Kartomarma kadangipun kakang sasawane Siadi padha kanthi raja sapraptamu Dimas Kartomarma Baunut niki dewaji sembahan kula pengayoman kula wonten ing Madyapada prapting delahan dewaji sembahan kula Kanjeng Koko Prabu Duryudana sinuwun Ngastina
pareng padu amiji dumateng biswanipun ingkang abdi ingkang rayipun Kartomarma kepareng wilujeng biswan kula mboten manggalangan setunggal menapa namung delengan sasampunipun kepareng kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk saandhap pepodo paduka Kanjeng Dewaji sembahan kula ing Ngastina sinuwun Prabu Duryudana. Ya sira Dimas Kartomarma atur bekti kelawan panjenengan ingsun ora liwat pangerstu ingsun wae tampanono Dimas Kartomarma baunut nunduk niki parang pangestu paduka badhe kula cancang mujeng peni dumawing widang rumeketing Werdaya saestu dadosaken cahya nercahya daging rah kajiwanan Koko Prabu lan tatanan barisane Purwati buling bodhong gantung sibuk aja nganti ingkang padha saur manuk jeneng ingsun diembabarake tun manem Bromo sartane bagake kelawan nggonku ngarawuhake ngaturi rawuh kelan pepunden wing Mandura baunut niki menawi ingkang sampun paduka dawuhaken tartentu kula mboten badhe suwala kula badhe ngestaken dawuh padha paduka Kanjeng Dewaji sembahan kula ing Ngastina Koko Prabu Duryudana. Nuwun mangke Koko Prabu sarawuh paduka Kanjeng Koko Prabu Baladewa wonten praja negari Ngastina. Koko Prabu Balarama saestu ingkang rayi ing Ngastina pun Duryudana ngaturaken pambagya raja arawuh paduka wonten praja negari Ngastina mugi tansah sinampiran karaharjan turta kawilujengan anggen paduka rawuh wonten praja negari Ngastina mriku Koko Prabu Baladewa. Jagat pangestu karo wayah Bathara Jagat Patendra Jaladewagu Yayi parang paduka Yayi Prabu Duryudana miji dhumateng wiswanipun ingkang raka ing Mandura kepareng sampun wilujeng wiswan kula mboten manggalangan setunggal menapa Yayi Prabu Budya pangastawa tuwin pambagya raja miwah pasegan panakrami sampun ingkang raka ing Mandura tambi akarya bombong tias manahipun ingkang raka ing Mandura Yayi Prabu Joko Widana namung boten langkung ingkang raka ngaturaken salam taklim kula mugi tansah katur kunjuk wonten ngarsanipun paduka Yayi Prabu Duryudana Yayi Prabu Joko Pitana ing Ngastina. Yayi Prabu Koko Prabu inggih sampun kula tampi akarya bumbung das manahipun ingkang rayi pun Duryudana ing Ngastina. Koko Prabu boten langkung kaskecakna lenggah jengandika anggenipun rawuh wonten praja negari Ngastina. Yayi sampun boten kirang prayogi anak Prabu Baladewa sinuwun ing Mandura kepareng kula ngaturaken kawilujengan paman hari iki paman sampun boten kirang prayogi sartanipun sampun wilujeng wiswanipun ingkang putra ing Mandura wonten praja negari Ngastina dinten sakmenika paman Harya. Inggih kula ngaturaken sembah bekti kula katur paman Harya iki sampun kula tampi dawuh sami-sami paman. Loh anak Prabu Baladewa ngaturaken kasugengan anak Prabu Bapa Bandura iki Bapa wilujeng wiswan kula salam taklim kula mugi tansah katur. Inggih sampun ingkang Bapa tampi akarya bombong cas manahipun ingkang Bapa ing saka lima dawuh sami-sami anak Prabu Balarama. Nuwun wangge Koko Prabu meski mawon damel kejut penggalipun tias manahipun paduka Kanjeng Koko Prabu Baladewa ing Mandura wonten dinten sakmenika ingkang rayi pun Duryudana ngaturi rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu Baladewa rawuh wonten praja negari Ngastina sewu-sewu kelepatanipun ingkang rayi pun Duryudana kula tadhawadana Kanjeng Koko Prabu Balarama jagat pangestu wayah jagat Yayi Prabu saestu sedaya kawontenan mewah pasugatanipun kadang-kadang kula para sata Kurawa wonten negari Ngastina menika damel bombong miwah damel marem menggalipun ingkang ruka ing Mandura wonten dasaripun lan liripun menapa kula matur ing kados mekaten wonten ngarsa paduka Yayi Prabu Joko Pitana jalaran kula menika ngraosaken kula menika mangertosi pendam-pendam saben-saben kula sowan wonten praja negari Ngastina kula dipun rengkuh dening kadang-kadang kula para sata Kurawa pangraos kula mboten benten nalikanipun kula ngrengkuh tuwin nyendu dumateng Sang Hyang Kawula wonten praja negari Mandura. Mula saking menika Yayi sampun pas kawatos sampun gadhahi raos jigo lan mrkewuh
praptanipun ingkang Raka ing Mandura katimbalan sowan wonten Prajanegari Ngastina menika saestu lair lan batos damel bombong lan marem penggalipun ingkang Raka ing Mandura. Mekaten Koko Prabu. Paling sak mangke menawi kepareng kula badhe matur kula sampun kapiji wisawan kula wonten Prajanegari Ngastina kula badhe nungsung pawarta tuwin kula badhe nyadhong dawuh timbalanipun Paduka Yayi Prabu Jaka Pitana nimbali dumateng pisawanipun ingkang Raka ing Mandura menika sak mangke ngemu werdi saha wigatos menapa wonten sing ngandika Yayi Prabu Jaka Pitana animbali dumateng pisawanipun ingkang Raka ing Mandura. Yayi Prabu menawi kepareng tumunten kawedhara ing kathah nanging menawi wadi tumraping para kadang sedana awi pun Raka dherekaken manjing wonten salebeting kedhatonan catur netra kaliyan ingkang Raka ing Mandura. Yayi Prabu Jaka Pitana jagat pangestu Gorawaya Bathara jagat Koko Prabu sewu-sewu kalepatanipun ingkang rayipun Duryudana Tadhawadana kula nyuwun pangapunten wonten kula ngaturi rawuh Paduka Kanjeng Koko Prabu Baladewa rawuh wonten Prajanegari Ngastina mestine mawon tuwutun pitakon salebetipun manahipun Paduka Kanjeng Koko Prabu Baladewa wonten ingkang rayi ngaturi rawuh jeng andika wonten Prajanegari Ngastina saestu wigatosipun sartanipun dasaripun ingkang rayi ngaturi rawuh Paduka menika tartentu boten sanes kejawi amung kula badhe pados pangayem-ayem penggalipun ingkang rayi kula badhe nyuwun dawuh sabtu pangandika tuwin iku pamrayogi iku pertikal saking pangandika Paduka Kanjeng Koko Prabu Baladewa babagan lampahan ingkang kula sandhang Koko Prabu jagat pangestu Gorawaya Bathara jagat nuwun sewu Yayi mesti kemawon menawi Paduka Yayi Prabu Duryudana anggadhahi perkawis bab perkawis menapa kemawon anggadhahi gegrundelaning manah tartentu kula aturi paring dawuh kelawan ingkang Raka ing Mandura samangke kula ingkang badhe matur perkawis menapa ingkang dados jigo lan perkewuh saha repotipun manahipun Paduka Yayi Prabu Jaka Pitana. Koko Prabu wonten paring dawuh Yayi babar pisan kula menika bingung jalaran sampun wonten tigang candra menika kula menika bingung kados pundi anggen kula badhe nuruti dumateng pamotahipun putra ing Ngastina iki anak kula inggih putra Paduka inggih menika pun Lesmana Mandra Kumara anggenipun sanget kepengin gandrung anggenipun sanget kepengin dhaup palakrama kaliyan sawijining wanita kamangka wanita kula wau sampun kapacangaken utawi sampun kencan semayan ugi sampun wonten calon pinanganten kagungipun Koko Prabu kula menika bingung kula menika waskuwatos kados punding samangke anggen kula badhe nuruti dumateng pamodhahipun anak kula pun Lesmana Mandra Kumara menika Koko Prabu Baladewa. Lho nuwun sewu Yayi mesti kemawon jeng andika menika sampun terwaca lan sampun cetha Paduka Yayi Prabu Jaka Pitana menika minangka jejeripun tiyang sepuh Paduka menika jejeripun tiyang sepuhipun anak kula pun Lesmana Mandra Kumara mesti kemawon menawi jeng andika kagungan putra mongko putra Paduka menika kepengin dhaup palakrama kepengin nambut silaning akrami mesti kemawon yen to namung perkawis bab ragat rabi bondo donyana garing Ngastina sak mangke badhe dipun tahu mboten badhe telas nanging sanes kok perkawis menika ingkang dados jalaran sabab bingung saha waskuwatosipun manahipun ingkang rayi Ngastina nanging menapa Yayi kula sampun matur kula wau bilih temanten putri sampun kencan semayan kalian calon temanten kakung kamangka Lesmana menika prasasat menawi samangke anggenipun badhe tresna nglampahi tresna bangun katresnan kaliyan sawijining wanita menika menawi ngantos boten kasembatan malah anak kula Lesmana Mandra Kumara sak mangke badhe ngeklasaken lan ngendhengaken dumateng pejahipun anak kula Lesmana Mandra Kumara kula saking mrenggang damel jigo bingung raosipun saha watos marahipun ingkang rayi ing Ngastina pun Duryudana menika babagan menika Koko Prabu jagat pangestu Gorawaya Bathara jagat Patindra Jaladewa kuwi Yayi nuwun sewu
Jengandika Yayi Prabu Duryudana paring dawuh menawi calon pinanganten putri sampun nggadhahi pacangan sampun kencan semayan kalian calon temanten kakung mriku nuwun sewu. Putri utawi wanita ingkang badhe dipun lamar dening Lesmana menika putri saking negari pundi, atmajanipun sinten lan sesilipun sinten Yayi Prabu? Ingkang dipun tresnani utawi sampangke badhe dipun pundhut garwa dening anak kula pun Lesmana Mandragumara mriku. Boten sanes kejawi namung putri Madukara. Atmajanipun inggih menika kadang kula panengah Pandhawa inggih Dimas Arjuna. Inggih menika boten sanes sambung Dewi Janakawati ingkang dipun arep-arep ingkang dipun gandrungi kaliyan anak kula pun Lesmana Mandragumara. Kamangka Janakawati menika sampun kapacangaken dening atmajanipun kadang kula ing tunggul pawenang. Inggih menika putra ing Jodipati inggih menika anak kula pun Bambang Antasena. Koko Prabu, kula menika bingung kados pundaken kula badhe nglampahi perkawis menika. Mula ing samangke ngantos kelampahan menawi Lesmana boten purun kula ndaken anggenipun tansah kepengin dipun ladosi dening kadangipun inggih menika adine dhewe inggih menika pun Janakawati. Meraba ing sakmangke badhe lingsem kucem asmanipun ingkang rayi pun Duryudana minangka jejerin Alendra. Monggo sampun marambah makaping-kaping Kurawa menika boten nate akur mesti wonten daretah tuwin pasulayan kaliyan pun para Pandhawa menawi ngantos sakmangke kelampahan Lesmana njugaraken anggenipun Janakawati kaliyan Antasena sampun dipun pacangaken badhe dipun dhawuhaken menapa boten jeneng mirang-mirangaken kalawan asmanipun ingkang rayi pun Duryudana minangka Nalendra Ngastina. Koko Prabu Jagadéwa Bathara. Nggih Yayi kula nuwun sewu. Babagan perkawis Janakawati badhe dipun pundhut garwa kaliyan anak kula pun Lesmana Mandragumara menika sak mangke kula kantun nderek kemawon. Kados pundi tata upacara lan lampahipun kados pundi anggenipun badhe nglamar dhumateng pun Janakawati. Nanging kula menika mangertosi. Nuwun sewu mboten kateges kula menika mbanjindhe mbanjiladan. Kula menika tansah ngesuwi saha ngayomi dhumateng kadang-kadang kula para Pandhawa. Nanging kula nuwun sewu. Tumrapipun ingkang raka ing Mandura anggen kula dipun dadosaken sesepuh sulih sarira. Kula menika dados dipun dadosaken kiblat. Minangka dipun suwuni priksa babakanipun partikel pamrayogi menika miturut kula namung kantun ingkang pundi riyen ingkang langkung rumiyin animbali dhumateng pisanipun ingkang raka ing Mandura. Nggih Koko Prabu mesti kemawon kula sampun tanggap. Mula saking menika kula nuwun sewu. Babakanipun kados pundi ingkang badhe nglamar dhumateng pun Janakawati kula nderek kemawon. Nanging menawi babakan anggenipun Janakawati sampun kencan semayan kaliyan pun Antasena. Anggenipun Janakawati sampun dipun pancangaken kaliyan anak kula ing Randukumara inggih menika pun Antasena, kula pasrahaken dhumateng sesepuh negari Ngastina. Sesepuh negari Ngastina menika sinten? Nuwun sewu Yayi. Wonten mriki menika lenggah pendhita sing kondang monyor-monyor. Wonten mriki menika lenggah pandhita ingkang kondang lantip panggraita wasis waskita ing Esti. Wonten mriki menika lenggah pandhita ing Sukalima inggih menika pun Bapa Mandurna. Kula samangke kula aturi masrahaken saha nyuwun priksa nyuwun sabda pangandika dawuh saking Bapa Mandurna babagan lalaman menika. Yayi Prabu Jakawitana jagat pangesungkara. Bapa Mandurna wonten dawuh anak Prabu. Kula nuwun sewu. Kula badhe nyuwun dawuh sabda pangandika saking sing ngandika Bapa Mandurna. Oh lole kandang blekuduk manyar-manyar inggih inggih. Nuwun sewu anak Prabu. Oh kula menika sampun midhanget atur pangandikanipun anak Prabu Baladewa menika kula ki rada kumesar kula menika rada waskuwatos. Kados pundi? Nuwun sewu to. Sampun ngantos ngandika menika nyuwun prisa kelawan ingkang Bapa ing Sukalima. Kula ora ditakoni kemawon kula menika pun ngertos. Kula ora didhawuhi kemawon kula menika nggih pun pijiran. Kula mboten dipun dawuhi kemawon kula menika ugi sampun tanggap sasmita dumateng kawontenan ingkang lumampah. Babagan menapa Bu Peneban? Nggih babagan inggih menika pun putu kula pun Janakawati kan putu kula Antasena anggenipun dipun pacangaken minangka dados tunangan.
tunangan mriku napa dipun pacangaken badhe dipun dadosaken garwa mboten dangu malih badhe dipun ewuhaken badhe dipun rapiaken mekaten nggih menawi bab perkawis mriku monggo pamrayoganipun pupun bantuna mriku kados pundi lan nek kula ngaten kemawon sing jeneng kula mriku nuwun sewu lho nggih kula mriku wong tuwa wonten negaring Astina mriku nadan kados pundi elek adi kaya ngapa kula mriku wong tuwa sing jeneng wong tuwa mriku mesti nglungguhi kelawan Jawa jawane mekaten nggih kula mriku ngginakaken petungan inggih menika menawi kula badhe ndhawuhaken anak kula nalikanipun kula ndhawuhaken anak kula pun sataman kariyen kalian anak RT menika anak RT RT-ne menika sinden mekaten nggih mong anakipun gerang anak gawan sing dhisik rumiyin menika mekaten pupun bani nggih menika samangke kula ngginakaken petungan Jawa petungan kuna ngginakaken petungan cara saka 5 mriku kados pundi menika naminipun Pancasuda nggih Pancasuda menika dina kelairane temanten kakung karo dina kelairane temanten putri kuwi diitung dijumlahke banjur yen ta wis ketemu dina kelairane temanten putri kan temanten wedok menika dipun suda 55 meneh dipun suda 5 menika kedawahe siji oh menika sasmita ingkang boten prayogi jernyatanipun siji menika tiba pegat pati ateges menawi ngantos sing sak mangke calon temanten kakung lan calon temanten putri menika nekat rabi menika sak mangke badhe dados randha utawi badhe dados duda mekaten Bu Purban nggih menawi dawah kalih menawi kantun kalih menika jodoh nggih jodoh menika ing sak mangke badhe sae kedadosanipun mbuh kepiye wae kahanane ingkang baku calon temanten kakung lan calon temanten putri menika sak mangke badhe dados jodoh daup selawasing gesang mbuh perkara ana rejeki apa ora mbuh ana panganan sing iso dimplos sak bendinane apa ora ingkang bahkan tiba kalih menika tiba jodoh mekaten nggih menawi kantun tiga menika tapa menika kados pundi tapa menika lara lapa nggih cocok kemawon sarujuk kemawon pantes cocok gathuk mathuk menawi calon temanten kakung kalian calon temanten putri menika dipun suda dinten kelairanipun menika kantun 3 menika nggih sae-sae kemawon nanging nuwun sewu mengke uripe ngrekoso mengke uripe keserakat mbuh merga saka kanan ekonomine sing lanang utawa kanan ekonomine sing wedok menika ing samangke badhe nuwuhaken kasangsaran lho nggih nanging nuwun sewu najan to tiba 3 senajan to tiba tapa menika nuwun sewu menawi padha-padha le tresna padha-padha le bisa saling mangerteni tumrapipun ingkang bapa mboten dadosaken perkawis kok nggih mboten dadosaken perkawis arep tiba 3 utawa kalih menika mboten dadosaken perkawis menawi dawah sekawan lah menika pesti sekawan menika pesti nggih sekawan menika pesti liripun kados pundi pesti menika wis cetha jodoh uripe kepenak rejeki ngalir sugih mbuh sing sugih sing lanang mbuh sing sugih sing wedok ngibaratipun menika saenggokan ngemplok rong enggokan ngemplok nika kula lali kata-katane anak Prabu iya kula sampun tanggap Bu Purban lajeng kula nuwun sewu mboten kateges kula menika miyakwati lho pripun kados pundi kula badhe nyuwun mriksa menawi dinten kelairanipun antawisipun Antasena kaliyan Senokawati menika kados pundi lah menika kula menika wau dalu nembe kemawon ngitung wonten ing buku 1001 malam mun kula hitung dinten kelairanipun Antasena kaliyan dinten kelairanipun Senokawati menika sareng kula gunggung dinten kelairanipun kula suda 55 lah keteka tiba siji wah tiba siji menika ateges sasmita ingkang boten prayogi ing samangke menawi ngantos Senokawati kaliyan Antasena menika nekat daup nekat anggenipun badhe nglampahi palakrama mbuh Antasena sing duda apa Senokawati sing dadi randha men ngaten mawon ateges petanganipun Senokawati kaliyan Antasena menika mboten kathok ampun disolasi dilemke mboten kathok jenenganipun menika sampun dados dinten kelairanipun Antasena kaliyan Senokawati Antasena menika wetonipun menika Rebo Wage
Lajeng Senakawati menika wetonipun menika Setu Kliwon. Menika mboten sae, sasampunipun Setu Kliwon kan Rebo. Sik, wetone Antaséna ki Rebo Pahing. Ah, wetonipun Antaséna menika Rebo Pahing sanika Rebo Wage. Kepencet ya Bapak. Iya, Bu Purwan. Nggih, Rebo Pahing kalian Setu Kliwon menika mboten gathuk. Mboten gathukipun kados pundi? Nggih menika kala wau dipun suda 55 dawuhipun setunggal. Teges menika pegat pati. Mbok Antaséna sing dadi duda utawa Senakawati sing dadi randha. Ah menika kula aturi amenggalih lho anak Prabu. Jagat Pangestu Bu Purban. Wonten dawuh. Menawi petangan kula menawi jengandika sampun anggunggung dinten kelairanipun Senakawati kaliyan Antaséna teka ing sak mangke dawah setunggal ateges setunggal menika werdinipun pegat pati. Inggih kados pundi? Malah ing sak mangke kula gadhah pamrayogi menawi ing sak mangke kula suwun Koko Prabu Baladewa kaliyan jengandika Bu Penemban Durna rawuh wonten ing kesatriyan Madukara nglamar kemawon kaliyan anak kula pun Lesmana Mandra Kumara badhe dipun dhaupaken kaliyan pun Senakawati. Nuwun sewu, kula dereng ngitung wetone Lesmana kaliyan wetonipun Senakawati menika kula dereng ngitung. Ning kula kinten menika tibanipun sae kok nggih kula kinten menika tibanipun sae. Ya menawi ngaten kula pasrahaken bab perkawis menika dumateng sing ngandika Bu Penemban Durna. Nggih, sekedap kula tak hitunge 1 tambah 1 5 tambah 5. Tiba entek selawe di suda 5 kali 20. Suda 5 papat. Oh. Papat menika tiba pesti lho nggih nuwun sewu. Dinten kelairanipun Lesmana kaliyan Senakawati menika tiba pesti teges sak kepiye wae kawontenanipun mbuh kanane Lesmana Mandra Kumara menika ngrekoso, mbuh kanane Senakawati menika ngrekoso menawi badhe pados pangupa jiwa menika dipun gampelaken dening ingkang gawe jagat inggih dening Gusti Kakarya jagat mekaten nggih. Malah menapa mboten langkung prayogi kalamun to anak kula pun Lesmana Mandra Kumara katimbalan wonten mriki. Amangka kemawon ditakoni sisan kemawon bocah. Dikon persiapan. Dipun aturi dipun dawuh supados tata-tata samapta ing gati sawega ing diri. Mekaten Bu Purban. Nggih. Paman Harya Wonten maring ngadhawuh nggih. kula aturi nimbali dumateng piswanipun anak kula pun Lesmana Mandra Kumara. Kula aturi nglarapaken sawanipun anak kula pun Lesmana sowan wonten Datulaya Praja Negari Ngastina. Inggih non ngestaken dawuh keparang kula nyuwun pamit madal pasilan nggih anak Prabu. Lagi teko teng Ngrombyang. Edan ana anak ratu teko saksane piring. Lah pripun niki anak Prabu? Sampun Paman Harya. Kula badhe andangu dumateng sawanipun anak kula pun Lesmana Mandra Kumara. Rama, Piye? suluk riyin. Iki mau goro-goro kowe teng Ngrombyang. Dadi ora ana wektu. Kempun. Kula manut. Ampun bengak-bengak tangger menika lingsem dipreksani tangga-tangga. Paman Harya, Wonten dawuh. niku teng bathuk ya anak kula Lesmana Mandra Kumara. Niku enten wujud barang bunter niku napa? Niku senter niku. Lah kok kawontenipun kados mekaten. Niku wau kula golek teng kesatrian mboten enten. Bul nyuluh kicot. Kula kandi sowan teng negari Ngastina. Wonten Lesmana mriku cah kreatif. Pun didangu kemawon. Lesmana Mandra Kumara anakku cah bagus. Bocah mursid iso mikul dur mendem jero kelawan wong tuwa aja mung kandheng ning pangucap. Nanging kababaro dadi pakarti. Lesmana sawise ku tak timbali ana ngarsane wong watu amung Ngastina. Padha kanthi Raja Sapraptamu. Nuwun amit pasang limandhap. Dina benang kira dhewe dumawing tawang-tawang.
linepatno ing tulak manu Kanjeng Rama. Adukan nimbali dumateng wiswanipun ingkang putrapun Lesmana Mandraguna. Mandragumara. Kepareng wilujeng wiswanipun ingkang putra Kanjeng Rama. Mriku kados pundi paman? Sampun ta. Nyatanipun kawontenanipun ingkang putra kados mekaten. Kula niku pendak-pendak teng Saroja Binangun kula niku ya nganti stres. Ning witokno nggih merga kewajiban kok ngene. Inggih. Slamet kamu. Slamet Kanjeng Rama. Bekti kula katur. Tak tampa ora liwat pangesuni wong atuwamu Tampanono. Sampun kula nglampeki. Ora liwat prayoga nonggon mulunggu. Sampun boten kirang kepenak. Lesmana Mandragumara padha kandhi raja sapratamu anakku cah bagus. Sapa to ki? Oh. Siwa Mandura nggih. Wilujeng bektos kula konjo. Siwa Wa Prabu Baladewa. Wa Prabu Baladewa. Iya. Bektimu tak tampa pangestuku Tampanono. Pun kula pundi? Lesmana Mandragumara padha kanthi slamet kamu ya anak putuku cah bagus, putuku Lesmana Mandragumara. Inggih Kanjeng Eyang Durna Gati. Durna ora nggo Durna Gati. Inggih. Wilujeng bekti kula konjo Kanjeng Eyang. Iya, tak tampa pangestuku Tampanono. Pun kula pundi? Rawuh mriki kalih Mbah Putri mboten Ora. Aja sok golek perkara to. Wah, jan wis. Aku ki kesel. Mbahmu Putri kaki wis kesel. Wis sepuh. Wis ora pareke, wis ora pantesi yen to digawa mrana-mrana. Nggih, sepuh kae tumpakane tesih kepenak. Aja mbukawati to, aja mbukawati. Jaran sembrani ning kok ya elok tuwek kae. Sabar Bu Burman sabar. Pun kula sabar ki nganti entek ati kula Kakang Prabu. Kula niku mamang putu kula Lesmana Mandragumara menika wis tahun-tahun kedheke cilik nganti gerang. Cilik niku mboten purun disusani kali ibune. Gelem disusani kali sapi rumiyin menika. Bila aku dadi aneh-aneh kawontenanipun. Nyadong dawuh Kanjeng Rama. Lesmana anakku cah bagus. Kula. Ora suwe meneh kowe bakal tak arabekake. Kalih sinten maneh kalih painem. Aku tak takon karo kowe. Pripun? Wanita sing dadi jejantunge atimu, sing dadi gandolaning atimu sapa? Mboten wonten sakureping langit, salumehing bumi. Ingkang kula tresnani kejawi amung adi kula inggih menika atmajanipun Paman Janaka. Paman kuwi napa? Kajengipun nek kesenane bengok ngoten niku. Alon-alon welemu matur rada maju. Nggih. Mboten wonten wanita ingkang ngeduga saged ngrubuhaken pepeteng jiwa kanalendranipun ingkang kowe apa kowe iki Nalendra? kasatriyanipun ingkang putra Eyang Mate. Pripun? Kesatriyan kula pundi? Saroja Binangun. Ingkang putra ing Saroja Binangun. Kejawian majanipun Paman Janaka inggih menika adhi kula pun Janakawati Kanjeng Rama. Kula sareng midhang taturipun. Mangandikanipun.
Paduka Kanjeng Rama kula sajak netesaken tirta kamandanu. Netesaken tirta kamandanu. Nangis. Netesaken punang waspa. Kok netesaken tirta kamandanu dengar. Netesaken punang waspa. Kula terharu. Ngatasé ing sakula kok kula arep rabi kalih Senokawati Kanjeng Rama niku tenan apa ming guyon? Tenan. Merga yen tuwi nampa dawuh pangandikane Yang Ming Sukalima. Weton ya dina kelairane Senokawati karo Antasena ora gathuk. Merga wis digunggung. Turah siji ya tiba siji kuwi tegese pegat pati. Teges yen to ngasi mengko Senokawati kelawan Antasena nekat nggone bangun bebrayan. Ora liya antarane Antasena ingkang dadi duduh utawa Senokawati sing dadi randha. Gene nganten mboten napa-napa. Senokawati kalih Antasena ben rabi riyen kula ngarep randane nggih purun kok. Ora kena kaya ngono, kudu padha, kudu jumbuh lan atur mung ngarep. Nggih. Lajeng samangke kula kedah kados pundi? Dandana cara manten tata-tata samapta ing gati sawega ing diri anakku Lesmana. Mulat maron sang bagus. Semunira kang kamanungsan. Gong ngaturaken duta panglawung. Duta panglawung. Matur nuwun. Matur nuwun iku nggih matur nuwun kemawon ngaturke panuwun ora kok duta panglawung. Ngaturaken panuwun Kanjeng Rama lajeng samangke ingkang badhe nglamar. Nglamaraken dumateng pun Senokawati sinten? Wong ing Mandura Koko Prabu Baladewa. Aduh matur nuwun sanget. Wondene kula mun ditulungi anggen kula badhe rabi kula nyuwun mamen matal pasilan leren leh kula nyabon Kanjeng. Budayane negeri. Koko Prabu Baladewa wonten paring adhawuh Yayi. Sampun mantep tekadipun anak kula pun Lesmana Mandragumara. Sampun waskuwatos penggalih paduka Yayi Prabu Jaka Pitana jeriyatanipun jumbuh mengedi sartanipun midhanget kaliyan pangandikanipun Bu Purwandurna kaya kala wau ngajeng bilih dinten kelahiranipun Antasena kaliyan Senokawati menika mboten gathuk. Mila pramila saking menika sampun waskuwatos kula aturi masrahaken perkawis menika dhumateng ingkang Raka ing Mandura. Kula ing sakmangke badhe amurungaken anggenipun Senokawati kaliyan pun Antasena anggenipun sampun dipun mancangaken Yayi Prabu. Oh inggih inggih. Maring samangke kula nyuwun pamit kula badhe bidhal wonten ing kesatriyaning Madukara kula badhe nglamar. Sekalian kula badhe matur bilih dinten kelahiranipun Senokawati kaliyan pun Antasena menika mboten badhe gathuk, menika mboten mathuk. Pramila badhe kula wurungaken anak Prabu. Nggih. Koko Prabu Baladewa miwah Bu Purwandura kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Dawa sami-sami Yayi. Sing nyatanipun kula menika tasih kadang paduka piyambak. Nawiji ngandika gadhahi repot tartentu ingkang Raka ing Mandura sagah sabiyantu kelawan sing ngandika Yayi Prabu Jaka Pitana. Nggih, matur sembah nuwun sanget. Paman Harya Wonten maring adhawuh nyarengi kelawan lampahipun anak kula pun Lesmana Mandragumara anggenipun badhe nglamar kelawan pun Senokawati ing Madukara. Inggih. Kula aturi nata gelar barisipun para Satakurawa. Sedaya para Satakurawa sampun ngantos wonten ingkang cicir. Sedaya ngombyongi kelawan lampahipun anak kula pun Lesmana Mandragumara. Inggih nggih.
kepareng kula ngesnaken dawuh paduka anak Prabu Jaka Pitana. Nggih Paman Haryo. Gandeng wekdal kula kinten sampun wonten wonten atur pangandikan malih. Sampun kadhetine purna jejibahan pepanggihan agung pasewakan negari Ngastina sakmenika. Kula aturi bupara kang padha sibuk Paman. Jenenge Sunedya Kuntura Ngedaton. Inggih mekaten anak Prabu iki. Nyun pamit madal pasilan ngesnaken dawuh. Ngatos-atos Paman Haryo Sembuni. Sampun kadhetine boten wonten dawuh maneh Paman Haryo Sembuni. Lah dalah. Lah Paman Haryo Sembuni ngawe ingkang putra pun Dursasana kula cumadung dawuh Paman. Paman kula ingkang putra pun Kartamarma cumadung dawuh. Paman kula ingkang putra pun Surtayuda kula cumadung dawuh. Paman kula ingkang putra pun Satama kula cumadung dawuh Paman. Eyang Pate Sengkuni kula nyadong dawuh. Kula nyadong dawuh Kanjeng Eyang Pate. Edan Paman Wonten dawuh anak Prabu. Lesmana niku dipun dawuhi dandan cara manten lha kok malah nggawani sampah kaya ngoten niku. Kirangan. Kula dhewe ya radong. Oh, jago jeluk. Weh diandan cara manten kowe manten sing Bantar Gebang saja iki. Lah dalah. Lesmana ki mangko cair tau adus, cengele kebak basil. Waduh, kaya iki asal tegel-tegel adalah. Wah, pripun iki Paman? Wis ta sing baku. Wektu dina iki wayah Mas Lesmana Mandra Kumara bakal kelakon dhaup. Asik. Kelakon rabi kula Kanjeng Eyang Pate. Kula nek ora ngirit wadapala pate paman kula Prasata Kurawa kula ora gleleng. Iya Nger iya. Lesmana ya. Lesmana Wonten dawuh Prabu nyandang cara manten mono. Ya sing sak trepe aja kaya ngono kuwi. Niki cara basan. Kula wau bar digebyur banyu comberan wa Prabu. Gila. Lah kata-kata dadi sandanganmu kaya ngono. Pun kajenge kula sawang tenggen kaca kula ketok bagus ora jamak-jamak. Kula ketok bagus dhewe nek dhewe. Wis ta sing baku Dursasana wonten dawuh. Ayo. Sata Kurawa kabeh dikepiyake ngrumajangi kelawan tindake wayah Mas Lesmana Mandra Kumara tumuju ning kesatrian Madukara. Lho, iki gatine Man. Angger wayah Mas Lesmana Mandra Kumara bakal dhaup kelawan Janakawati. Lah dalah. Entamek kurang golek wong legan golek momongan Man. Lho, piye to? Mengkeriyen to. Kabar niku rampun sumebar warata, undangan pun disebar. Lamun to Janakawati niku pun kencan semayan pun dipacangake kalih cah bambung, cah keclok, cah goblok, cah kendir, Antasena nika. Lah kok dadi Lesmana niku kok ajeng rabi karo Janakawati niku apa ora jeneng mengke ngrusui bebrayane wong liya. Wis ta. Merga iki mau ngendikane Kakang Durna. Dina kelahirane Janakawati lan Antasena kuwi ora gathuk, teges ora cocok. Mula kang saka ku ya kudu diwurungake, mesake Antasena, mesake Janakawati. Banjur kersane Kakang Durna nggone Antasena lan Janakawati bakal dirapikke, diwurungke banjur Janakawati didhauke karo Lesmana Mandra Kumara. Asik. Wedyan. Kula kelakon rabi. Ya iya Nger. Wah, lah dalake mboning ngaten carane kula mung kantun manut Lesmana. Wonten dawuh yang bendene ditabung. Ngestaken dawuh te.
bendhe iki suarane toto. Bendene pecah. Mboten to ning te. Wis ta. Sing penting kowe kudu nembang tengaraning para wadyabala satama ngestaken dawuh nyuwun mamin wadal mansilan. Ayo Paman Dursasana, Paman Kartamarma, Paman Surtawuda, Paman Surtayuda, Paman Citraksa Citraksi, ayo tak kanthi tumuju menyang kesatriyan Madukara, Paman. Ayo Lesmana. Suaranya gumuruh munya bendhe sesautan kang kinarya plak Sukmono mangadili nuwe ana sasmintan ingsun jagat ung bawana langgeng sinunggi tatanawrat ora mengko dhisik Kakang Patih Udawa aja kaget sira ingsun timbali ngadhep ana ngarsaning manira Kakang Patih Udawa kula nun amit pasang Kalimantabe dina bena iki lodone do mawahing tamang topang nepat ning tolak manu sinuwun pareng paduka miji dumateng wiswanipun ingkang abdi ing kepatihan pun Patih Udawa kepareng kula nyadhong dawuh timbalan paduka Kanjeng Diwadi sembahan kula pengayoman kula nrimadya pada prapting dalahan Gusti kula sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna kepareng kula cumadhong dawuh pangandika paduka sinuwun teka dinten sakmenika jengandika ngaturaken pasewakan agung ingkang beneh kelawan adat ingkang sampun kalampah lan nuwun sewu menawi kula tingali saking mriki anggen paduka ngawontenaken pasewakan agung menika sajak ngemu pasemon ingkang kirang meranani sak lebeting penggalih sajak penggalih paduka boten rena sinuwun awi kula aturi paring dawuh paring sabda pangandika menggah wonten perkawis menapa wonten paduka gadhah pasemon kados mekaten sinuwun Prabu Ndorowati Koko Prabu iki kepareng ingkang rayi pun setyaki kula cemadhung dawuh timbalan paduka lan tanpa beda kadene ingkang dipun aturaken dening Kakang Udawa bilih kula ugi nyumurupi pasemon paduka menika sajak boten prayogi saja wonten perkawis ingkang damel kegrundelaning manah paduka Kanjeng Koko Prabu Kresna. Lho saking mriku kula aturi paring dawuh ora Bu. Wonten wigatos lan sababipun menapa wonten jengandika ngawontenaken pasewakan agung kang beneh kelawan adat ingkang sampun kalampah Koko Prabu Sri Bathara Kresna. Jagat pangestu kala wayah Ndara jagat setyaki wonten timbalan yektine panjenengan ingsun nganake pasewakan agung ning negara Ndorowati dina sakmengko iki ora liya panjenengan ingsun mung bakal ngrembug babagan pasumpenan ya bisa disebut uga pasumpenan ingkang ndak tampa iki mau wujuding sasmita saka ngersaning Gusti sing diparingake kelawan nata Ndorowati ya diparingake lan pun Kakang pasumpen menapa Prabu pasumpenan menapa jengandika pikantuk sasmita menapa saking para Jawata setyaki wonten dawuh kawuning ana kalamun taku nyumurupi ragaku dhewe ya jasate ya badane nata Ndorowati dhewe aku nyumurupi awakku dhewe teko aku mapan lungguh ana sak telenging prau mongko prau mau mung dhewe ora ana ingkang ngrenggani ora ana ingkang ngancani kelawan nata Ndorowati nggonku lungguh ana sak tengahing prau kuwi tumuli prau ingkang ndak lungguhi kuwi mau sinapu dening ombak wekasan ilang saka paningal ilang saka penyawange nata Ndorowati setyaki munggo iki sasmita ingkang kepiye jalaran pun Kakang dhewe ngonceki
Pasumenan ingkang tak lampahi jroning nendra iki mau pun Kakang durung bisa nemokake werdine apa Setyaki. Dereng ngantos paripun ugi sami mbal wacana kasaru anangge praptanipun satring tambak Mas nenggih Sang Raden Setyaka kadheraken nata ing Raju Tresna Sang Prabu Stijo Bumutra Kasura minggah madani datulih praja negara Ndarawati karya kaget nata Ndarawati Sang Prabu Sri Bathara Kresna kula wau. Pangestu karo Ayaptara jagat Setyaki wonten dawuh rada sawetara wektu pun Kakang durung ngasih rampung nggonku paring dawuh kelawan Siadi ora pati nduga mono lah kok teko iki praptane anakku ing Tambak Mas Setyaka ingkang suwana ning negara Ndarawati. Koko Rabi pratanipun angger Setyaka kadheraken dening angger Stijo ing Raju Tresna monggo kadang Koko Rabu. Iya ya lungguh sing prayoga Dimas. Sampun boten gerang prayogi. Anakku lanang cah bagus anak anungan ndita bocah mursid bisa mikul dhuwur mendem jero kelawan wong tuwa aja mengandhuk ning pangucap nanging kababaro dadi pakarti Setyaka anakku lanang ing Tambak Mas sak suwanmu padha kanthi Raharja ana ngersaning pun Rama ya nggere nonamin pasang Kalimantabe dina bena ngeloduni dumawang tawang-tawang Kanjeng Rama. Iya ya parang madu kami dumateng piswanipun ingkang putra ing Tambak Mas kepareng wilujeng pisuwan kula mboten manggalangan setunggal menapa kepareng kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk Kanjeng Rama. Iya sira atur bekti kelawan wong tuwa ora let pangestune wong tuwa wae tampanana ya anakku cah bagus. Sampun kula pundhak karya jimat paripe ndayoning kasantosan Rama Prabu didherekake suwanmu kelawan kadangmu ing Raju Tresna Stijo padha Raharja. Parang pangestu paduka wilujeng pisuwan kula Kanjeng Rama Prabu kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk. Ya tak tampa pangestuku tampanana Stijo. Sampun kula pundi ana wigati apa Setyaka lah kok dadi janur gunung Kadingaren ora ada saben kowe sowan ana ngersaning wong atuwamu Ndarawati. Kanjeng Rama kepareng kula badhe matur wonten ngarsa paduka Kanjeng Rama Prabu Sri Bathara Kresna kawuringana bilih ingkang putra menika sampun mataun-taun dados satriya wonten ing kasatriyan Tambak Mas menika wekdal menika kula sampun nedheng anjek ndungkap dewasa Kanjeng Rama lajeng tumuli kula kepengin namung kasih jejaka kula sampun ana nimbang raosipun ingkang putra ing Tambak Mas pun Setyaka kula kepengin
mengko suwijining wanita kula kepengin dhaup Kanjeng Rama. Ya Setyaka. Jagat pangestu kula wayah Ndara jagat Setyaka wonten maring dawuh. Wis dadi kewajiban lan wis sak trepe kalamun pun Rama iki minangka jejere wong tuwa. Yen to anakku kepengin mengko suwijining wanita kepengin nambut silane ngakrama pun Rama ya kudu sak biyantu kelawan sira anakku Setyaka. Waduh. Ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan Kanjeng Rama. Ya. Banjur sapa temanten kakung ingkang bakal mbok pundhut garwa? Sapa temanten putri, calon temanten putri ingkang duka bisa ngrubuhake bebeteng jiwa kasatriyanmu? Kepareng matur. Bilih mboten wonten tiyang putri, bilih mboten wonten sawijining wanita ingkang duka saged ngrubuhaken bebeteng jiwa kanalindranipun ingkang putra ing Tambak Mas. Kejawi amung ngatmajanipun Paman Janaka ing Madukara inggih menika pun Janakawati Kanjeng Rama Prabu. Jagat pangestu kala wayah Ndara jagat Setyaka wonten paring dawuh. Sing gedhe pangapuramu ya nggir ora kuateges pun Rama iki ora tresna kelawan sira nanging mangertiya wektu dina iki Janakawati wis dipacangake kelawan kadangmu Randu Kumbala ya kuwi Antasena. Mula kangsa kuwi tak jaluk kanthi banget golek wong wadon liyane Janakawati. Golek wong wadon liyane Janakawati. Yen to ngasi mengko pun Rama wani amigarake kelawan anggone si Janakawati lan Antasena mbangun bebrayan. Mongko ora suwe meneh wis bakal didhawuhake. Lingsem kucem asmane pun Rama Natandrawati minangka dadi pujanggane para Pandhawa. Tak jaluk kowe ngalah ya nggir, tak jaluk kowe ngalah Setyaka. Rada maju pisuwanmu ning ngopo? Nuwun sewu. Kanjeng Rama kula nuwun sewu, keparipaksa kula matur lan ugi paripaksa kula wantun lawan Paduka. Lho. Sajak kowe arep wani kelawan pun Rama. Kula wantun kalian panjenengan menika wonten dasaripun. Dasarmu apa? Jabita. Panjenengan maring dawuh menawi sak mangke jengandika ngantos samigaraken katresnanipun antawisipun Antasena kalian Janakawati jengandika ngendikaken bilih badhe lingsem kucem asmanipun Natandrawati. Nanging menawi pamanggihipun ingkang putra ing Traju Trisna luwih lingsem luwih isin asmane Natandrawati. Yen to anake dhewe arep rabi kok ora dipinangkani, awak anake dhewe kepengin nambut silane ngakrami kok ora dituruti mbasan wong liyandrayan kok manut wae. Mbasan anake wong kono-kono arep rabi kok dibelani nganti ibarate ditohi nyawa ditohi pati. Nek cara kula isin ora aji sampean dados ratu, mboten aji panjenengan dados Nalendra pengayoming Raja Kanjeng Rama. Jagat mangestu karo wayah Ndara jagat ya pancen bener aturmu Dija. Lingsem asmane wong atuwamu ngalamun to yen to anakku dhewe duweni panjangka, duweni gegayuhan kok ngasih ora tak turuti. Rak ya kebangetan timen ning atase anakku dhewe duwe gegayuhan ora tak turuti malah anake wong liyandrayan. Sak kecap padha sak kecap duwe gegayuhan kok pun Rama manut wae biyo. Sing gedhe pangapuramu ya Setija mboten dados menapa. Jalaran sampun sak trepipun
kedahipun panjenengan menika ngayomi satanipun belani dumateng kadang kula pun Dimas Setyaka menika. Iya. Setyaka aja kuwatir. Wektu dina iki pun Rama ingkang bakal matur ana ngersane pamanmu Janaka. Mengko aku ingkang njaluk supayane Antasena lan Janakawati diwurungake anggone bakal mbangun bebrayan Setyaka. Matur sembah nuwun Kanjeng Rama. Lakon Dimas. Taala Paduka Angger Prabu Steja ngawe kelawan ingkang paman ing kepatihan nggih sinuwun kula cemadhong dawuh sinuwun Paman Patih Pancatnyana sampun kaget kula larapaken sowanipun wonten ing alun-alun negari Ndorowati kepareng kula cemadhong dawuh Paman Patih wonten dawuh dinten sak menika kadang kula pun Setyaka ing Tambak Mas badhe kelampah nggihipun dhaup kaliyan Janakawati. Malah wekdal sak menika sedaya Nayaka Praja Negaring Ndorowati sampun bidhal wonten ing kasatriyan Madukara. Ingkang wigati nggih menika mboten saja namung nglamar kelanat majanipun Paman Janaka inggih kadang kula inggih menika pun Janakawati. Badhe dipun dhaupaken dening kadang kula pun Setyaka kepareng paduka kados pundi? Paman sampun ngantos kecalan sak mangke kula aturi ngirit wadyabala segelar sepapan tumuju wonten ing kasatriyaning Madukara sedaya kemawon dipun kepiyaken barisaning para wadyabala yaksa jim setan priparangan saking negaring Traju Tresna sadya dipun kandhi angombyongi anggenipun kadang kula pun Setyaka anggenipun badhe dhaup kaliyan Janakawati Paman Patih Pancatnyana Putra Pandhatata Kate Wisaya Indri Aksasara Maruta Pawana Bana Margana la dalang istaken dawuh menawi ngaten benjang napa mangkatipun ingkang pamaning kepatihan mboten ketang sambung bocara lintang tumuli kula suwun bidhal dinten sak menika la dalah nyuwun pamit padal pasilan nggih.
gagah kaya mentang-mentang kowe Kundewa. Setyaki Surtayuda bapamu iya. Wah keparat. Mepalangi lakune para Sata Kurawa nyegat kelawan lakuku nggonku bakal tumuju kesatran Madukara. Oh bapamu. Kae aku weruh sing jenenge Lesmana Mandra Kumara kae kok dadi dandan cara manten. Mangerti Setyaki. Kowe ora kena ngadangi dalanku merga kae pinanganten kakung saka negara Ngastina bakal dhaup kelawan pinanganten putri saka kesatran Madukara. Kowe kudu iso liwat kene waton iso nglangkai ku andane Setyaki babu mati dening aku kowe. Woi. Asne. Bado. Kaya ngene ngendel-delke. Bumbu wong Setyaki. Sandak sirahmu pun. Sambat Surtayuda. Pun. Yo yo mati aku. Cocok tumbak jebol dadamu. Waduh, mati aku. Wah. Parat. Iki sapa? Takon karo aku Wadyabala Traju Trisna ayo. Pancen kowe arep ngliwati dalan kene kudu iso ngundurke Wadyabala saka Traju Trisna. Mati deng aku Debana. Mati aku. Waduh.
Tet. Oh. Serta yudha mundur man. Kae Setyaki ngadang barisane Kurawa. Nggih. Edan. Setyaki kula kan nyimpang marga kok mboten purun. Malah sajak Kurawa dikeparengake medal marga ingkang mriki. Maton pun iso nglangkahi kuandhane Setyaki. Wis kana mundura. Iya. Kowe kok ngasih semenang mungsuh Setyaki tak jajake sate sak mbledhose wetengmu. Nggih. Kula semanggaken. Kurawa iki mesti pendak-pendak maju ya meng kalah. Pendak-pendak maju meng kalah. Pejah lho kan. Kartomarma ya kalah. Kawon. Mungsuhmu Wadyabala saking Praju Tresna. Wilah ngewangi ta. Iya. Kula antem mboten dirasake. Malah kula didak sirah kula manyut. Rada kumat vertigo kula niki, Man. Telung bengi mangajeng kula le wayangan kula mboten mangkat riyin nggih, Man. Lho iki baku lho. Lho, baku kula napa? Peking iki nek ora nek kowe. Ora dadi, Mas. Waduh. Aning niki pun peningen niki sirah kula. Waduh. Kula kedateng dokter niki, Man. Sakarepmu kana. Waduh, Man. Pejah kula, Man. Satama iki mungsuhmu sapa? Wadyabala Traju Tresna. Kula dereng ngantos saben ajeng kalian tiyange kula nglepaske tombak. Wadyabala Traju Tresna kula udani tombak. Aku saja iso nadai malah tombak saking kula siji dicathok. Dinerke kula untung ming nyerempet mboten ngantos tembus, Wan. Alah ya wis gek disansoplas kan. Nggih. Kula semanggaken. Heeh. Nek ana anu, napa, Man? Bisatil. Lho. Bisatil no. Obat sing wernane abang. Betadin kok bisatil. Wong tuwa ki nek ngarani sok. Lah. Iki Surtayuda Kartomarma karo Satama Isda mundur. Ora neng sing mangga pulya sapa sing urung maju. Citraksi. Aku gah nek kowe sekermu ngancing meneh gah. Rene to ben lancar li omong. Nggih, Man. Piye? Waduh. Wingi ngancing sekere saiki blangkemen. Mboten, Man. Arep perang ora. Perang. Mungsuhe sapa ngono ta? Mungsuhe sinten, Man? Setyaki karo Wadyabala Traju Tresna. Wis kana maju kana. Tak tabuhke playon maju. Monggo bulu ayo. Kurawa ora gelem nekuk penjalan Sutakon dak pluntunge kamanmu marang. Wah. Gatot Pandhareja aja kaget kowe tak timbali sowan ning kasatriyan Jodipati. Nggih Kanjeng Rama Kyai. Kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Kanjeng Rama Kyai Jodipati. Yo
kowe ngaturke bekti ora liwat pangesune wong atuhamu Jodipati Tampanono. Sampun kula pundhia karya jimat paribe ndayane kasantosan. Antareja kuwi selamat kamu. Kanjeng Rama kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk. Antasena selamat kamu. Selamat, Pak. Piye? Eneng dawuh apa saka Bapak Werkudara, aku mau ngari manut. Ya mesti wae kowe kabeh Gatot apa dina Antareja. Tuwuh tandha pitakon sajroning atimu, apa to sababe lan darunane tekone kesatriyan Jodipati wektu dina samengko iki. Akeh tarup ingkang genggeng katon gendera satane umbul-umbul ingkang dipasang oleh kesatriyan Jodipati. Mesti kowe bingung iki bakal kanggo sira napa lan mesti kowe takon Jodipati bakal ana apa. Kanjeng Rama Kyai, wale-wale menapa kula aturi paring dawuh patu Kanjeng Rama Kyai Jodipati. Kawontenan elok kawontenan ingkang endah kados mekaten wonten kesatriyan Jodipati menika badhe wonten kawontenan menapa Kanjeng Rama? Mangerti yo. Kalamun to kasatriyan Jodipati bakal duwe gawe. Monggo duwe gawe ora liya ya kuwi mung gawe mantu. Kasatriyan Jodipati kadha damel mantu. Ya duwe gawe mantu. Sing ora liya aku bakal bepisanan kelawan pamanmu ya mak cilikmu Madukara. Ya kuwi si Jelamrong. Paduka badhe bepisanan dumateng paman Arjuna ing Madukara. Ya lajeng nuwun sewu. Ing sakmangke badhe dados pinanganten kakung sinten? Teka kula sampun nambu siraning akrami Kakang Mas Antareja ki sampun dawuh palakrama. Lajeng sinten ingkang badhe dawuh Kanjeng Rama? Wah, gandeng kowe wis rabi, Antareja wis rabi. Sing urung rabi mung kari cah keclok siji iki. Mula aku anane nglumpukke karo kowe sartane Jodipati. Kaya ngene kahanane endah kaya ngene iki. Ora liya aku mung kepengin arep ngrabekke kelawan adimu Ragil. Ya kuwi anakku cah Bambung Antasena iki. Gandeng wis ana kencan semayan antarane aku kelawan pamanmu Janaka. Ya kuwi Antasena bakal tak rabekke karo Janakawati Gatot apa dina Antareja. Wah, ngopo? Malah maju tengah sirahmu mecicil mendonong mripatmu. Aku nek kaya ngene carane aku mau lho, Pak. Piye? Sampeyan arep ngrabekke karo aku? Ya. Mbok yo taren sikno lho. Wah, bakune kowe gelem apa ora? Gah. Wegah sababe apa? Engko sih to. Lah kok dadi Bapak Werkudara arep ngrabekke karo aku, mongko calon temanten putrine wis ana. Ning kok tanpa persetujuan saka calon temanten kakung, Lho. Kowe matur kowe omong nek kowe ngaku yen kowe calon temanten kakung apa kowe sagu? Emoh. Sababe apa? Seto. Aku karo Janakawati iki seprana seprene wis mataun-taun ketakut cilik aku ora tau tepung. Mergo beda mbok. Karo sing jenenge Paman Janaka kuwi wis bojone akeh banget e. Bakune kowe gelem apa ora? Mosik to, sing ping pisan ki ngene. Sampeyan ki dadi wong tuwa ki dawuh ki ya kena wae, ning mbok ya taren karo anak sike. Aku ki urung arep rabi, karepku aku ki urung arep rabi, aku isih pengen dolan karo kanca-kancaku. Isih kumpul pengen kumpul rono, pengen kumpul rene, dolan merono, dolan mrene. Trek-trekan nganggo sepeda ontel. Kowe iki anak satriya kowe cenanangan. Aku cah kucluk tenan ya, Pak ya. Aku ki urung arep pengen rabi, Pak. Aku ki arep nata uripku luwih dhisik. Tur nuwun sewu aku ki bocah srogal-srogol. Anak telu ki sing Bambung ya ming Antasena coba. Kakang Gatotkaca ki Akmil. Kakang Antareja ki ampuh, pinter, iso basa, iso ndodhok, iso tata krama. Sing ora iso basa ki ming aku ki anak turune bapak sing padha plek karo bapak. Aku dadi bapak arep ngrabekke karo Antasena kok ora taren karo Antasena nek kaya ngene carane iki aku mau, Pak. Bakune kowe gelem apa ora? Aku ora gelem, aku kudu ngomong ping pira meneh. Aku ora gelem. Mergo aku ki sing pengen kuwi mau runtang-runtung karo kanca-kancaku. Aku ki mau ndek bojo. Repot banget e.
Aku lunga mancing mesti goleki entuk wae urung wis kon bali. Ngrekasake. Nek aku dhewe rak bebas. Bebas maksudku bebas. Njur karepmu piye? Aku ki ngene ya. Aku ing tur ya ngrumangsani ngene lho, Pak. Aku ki wong akeh kurange. Siji aku ora iso basa, ora iso ndodhok, ora iso tata krama. Angka loro rupaku iki pas-pasan. Wingi aku sempet nembak ceweke jare rupaku kaya maling kok, Pak. Terima aku mundur to, wis aku kagol aku. Tur ngene aku nek karo wong wedok saiki lagi ora tertarik, lagi ora srek atiku. Aku lagi ora srek atiku. Mula tak jaluk bapak aja meksa karo aku. Wah, ora gelem tak peksa ya kowe rasah ngaku dadiane Werkudara. Luwih becik kowe minggato. Kowe minggato saka kesatrian Jodipati, minggato saka Guru Ngamarta. Kowe arep urip sakarepmu, arep mudhar sakarepmu. Aku ora sudi ngaku anak karo kowe. Yen kowe mung arep tak rabeke kok semaya wae. Nah iki sing rada abot ning kene iki. Bapake senengane ngono kuwi. Iso membuat dilema hatiku ya. Anggepe gawe keputusan ora taren karo anak-anak. Aku arep dirabekke, aku ora ditareni, aku ora ditanting sik, kowe gelem ora rabi karo Janakawati. Ayo nek aku ki wis iso. Bro. Carane piye aku ngrayu wong wedoke blas aku ora iso lho, Pak. Wong aku ki nek karo wong sing jeneng wong karo wong wedok ki mentalku paling ora iso. Jan aku wis ora iso. Blas aku ora dong atine wong wedok piye. Aku pokoke pengen dhewe lah. Pepete ora nek wong wedok sing gelem nampa karo Antasena selawase urip aku arep njomblo ora masalah. Jomblo ki apa? Dhewe. Kuwi mau lho. Penake dhewe iki bebas. Arep rono karo kancane iya, arep rono kae karo kancane iya. Ning kowe ora kaya Kakang Mas Antaraja to Dimas. Piye? Arep dirabekke malah kepedhen. Kepedhen sebabe piye? Mergo kulino ngentekke barang. Kowe yen glidik kok kakangku mbarep kuwi ra. Aja buka wadi to Dimas. Ngene lho, Pak. Aku ki pancen bener satria sing dugal kewarisan, aku ki pancen satria sing srogal-srogol. Aku ki ora iso basa, ora iso ndodhok, ora iso tata krama. Ning aku ora tau dolanan atine wong wedok. Mergo apa? Tumrap Antasena atine wong wedok ki ora pareke nggo dolanan. Aku ndek ibu kae wedok. Ibu ora ngayu kae tak sembah. Kae atine ora tau tak larani. Lah, umpama aku kepeksane aku kudu tresna karo sawijining wong wedok kuwi arep tak tresnani padha karo ibuku. Bu, ora caturan. Kon rabi kok semaya wae. Ayo to Dimas, rabi ki penak mengkari mlangkring. Sampeyan mung durusi mlangkringe tok, Kang. Ora ngurusi sesuk nek beras entek. Listrik entek, gas entek, judeg. Bagune kowe gelem rabi apa ora? Ora gelem rabi, aja takon tusuk. Ora sah ngaku ora ana Werkudara. Ora sah mapan ing Kesatria Jodipati. Ya wis lah. Kepeksane manut ora apa-apa. Rabi ming pisane kok. Pepete arep imbuh ya ora kuat ragate. Ngono, kari manut kok ngeyel. Sing baku kuwi tak takoni lahir batin kowe gelem. Lahir batin, Pak, wis aku manut karo dawuhe Bapak Werkudara. Wah, Gatot. Wonten dawuh. Adimu Antasena wis gelem takon rabi. Alah kepeksa aku jane. Urung arep rabi aku. Wis pengen rollingan anu aku. Karo kanca-kanca ya. Aku nek karo ana wis rabi, aku rabi, kebebasanku terhentikan. Ora iso mancing. Wah, malah sambat wae. Wis Pak, aku manut. Bagune ayo saiki budal ning kesatrian Madukara. Ayo tak dirake. Dandan manten gah. Aku tak ngene wae. Aku ki rono-rono meng nganggo sarung iki ya. Wah, kowe arep rabi kudu dandan manten. Emoh, engko ning kono wae.
nglakon rabi kowe urung kok wis kon dandan manten. Yo nek karuane sida rabi, nek urung sida rabi tak dandan manten malah isin. Wah, ya wis nek ngono manut. Ya wis ngono ayo tak dherekaken kesatria Madukara, Pak. Ayo cobamu. Blekek sak dulita. Mel Ndara Janaka. Nimbali kelawan ingkang abdi pun para Panakawan Ndara. Sareng kula sowan mriki. Lah kok teko dadi pasemon panjenengan kados mekaten menika enten napa Ndara? Napa sing mang penggalih nganti nembang mumpung gedhe dadi mumpung jedhe. Bagong menengo sik leh mungguyu to le. Nggih, Bapak. Ora tak jak mulih memang. Nggih, Bapak. Napa sing dipenggalih Ndara? Kakang Semar, wonten timbalan. Mangerti yo. Kalamun to aku ngaturi kelawan praptane Kakang Semar Badranaya. Ana ing kasatriyan Madukara iki Kakang ora liya aku mung kepingin njaluk iguh partikel kelawan Kakang Semar Badranaya. Babagan pasumpenan ingkang pendak-pendak bengi. Ndak sumena kamangka pasumpenane lereke ora becik, lereke ora prayoga tumrap kasatriyan Madukara Kakang. Iki dayane ngopo sartane iki werdine ngopo Kakang Semar? Ndara sampun Mas kuwatos panjenengan mriku. Truk slendro truk. Oke. Panjenengan menika satria ingkang atuh teken ati suci pepayung budi rahayu lho Ndara. Sampun ngantos bab pasumpenan mriku sampun ngantos dipun gagas banget. Wong sing jeneng ngimpi mriku mung kembange wong turu. Gek ditata. Sebab niki dintene pun nyedhaki badhe tumapak dawuhipun ingkang putra pun Gusti Ayu Janakawati kalih Ndara Antasena niku ditata mboten sah mikir babagan pasumpenan lho Ndara. Bapa Penemban Durna rawuh mriki sareng kalian Koko Prabu kelan Lesmana Mandrakumara. Lho astaghfirullah sila pratapa. Sumorante hawala. Iya Janaka. Pratane bapakmu ning kesatriyan Madukara liya aku mung kepengin ndhawuhake kelawan putuku si Lesmana Mandrakumara. Nuwun sewu Bapa Penemban. Anak kula pun Janakawati menika sampun kula pancangaken kalan anak kula ngrandu Gumbala pun Antasena. Kosik Janaka. Mengko dhisik Janaka aja waton bisa ngucap kowe. Aja waton kowe bisa ndhawuhke kelawan majamu si Janakawati karo Antasena ngrandu Gumbala. Sebab bareng pun bapa pitung bareng tak pitung. Dina kelahirane anakmu si Janakawati karo dina kelahirane Antasena kuwi tiba siji. Basan tak Pancasuda. Tak suda 5 tiba siji. Siji kuwi sasmita ingkang ora prayoga, teges siji kuwi pegat pati. Yen to kowe nekat ngrabeke anakmu karo Antasena apa? Bisa uga anakmu ingkang dadi randha utawa Antasena sing dadi duda lho, Janaka. Anentan tulusa amalagung sang Gunda Astratmaja ing
Koko Prabu rawuh wonten ing kasatriyan Madukara. Arjuna iya. Ngandhi kelawan ingkang putra pun Setyaka. Iya Janaka iya. Arjuna iya. Kage pratanipun Kakang iki mung kepengin ndhawuhake atmajaku ya kuwi si Setyaka ya atmajamu. Anakmu ing tambak Mas. Supayane ditampa ngatresnane dening anakmu Janakawati Arjuna. Kula nuwun. Wah. Ruho muri. Tekan kene. Heeh, Pak Lek. Kakang Mas Werkudara rawuh mriki. Ya jlamprong ya. Ndhawuhke lawan anakku Antasena. Piye, aku wis saguh rabi ndi calon bojoku. Aku wis nyewa beskap. Aku wis nyewa jarik ya arepa ming jarik koden. Blangkon aku ya wis tuku. Arepa ming koden. Ukur 40. Cilik tenan ya ndasku ya 40. Piye? Paman Janaka aku njaluk didhawuhke karo anakmu Janakawati. Mergo aku manut karo dawuhe Bapak Werkudara. Aku kepengin sida dhawuh karo Janakawati. Mak cilik Janaka. Antasena piye Pak? Rasaku bingung. Lho, bingung sebabe sawangen sing nganggo sandangan manten ora mung siji nanging telu. Wela, lho iki ngopo iki kok ana kitela singkong barang iki? Iki manten apa tempat pembuangan akhir iki? Antasena kok kowe aja ngawur lho kowe. Lesmana ya sidole berpartisipasi ora. Kakang Mas Werkudara menika kados pundi? Jlamprong wonten dawuh. Antasena Lesmana apa dene Setyaka kuwi padha-padha li satriya. Yen to tumrapaku satriya kuwi kudu nglungguhi marang jiwa kasatriyane. Liripun kados pundi? Saiki dianake sayembara wae. Antasena didu karo Lesmana, Lesmana didu karo Setyaka. Kabeh padha adu atos sing balung leteng gulit. Wah, sing menang ngukup kelawan anakmu Janakawati. Piye sarujuk apa ora? Menawi kula mathuke mawon Kakang Mas Ya, ning syarate mung siji. Wong tuane ora kena melu cawe-cawe. Ayo metu njaba sapa sing arep gelut karo aku sih.
Wijing langit kelap-kelap katon lir kinjang kalih Sri Sang Mawe gandrung sabaran kadulu wukir moyak mayik saking tias baliwur ayo Setyaka kowe ngejak apa tak ladeni aja kok kowe geranganmu kon tekan kene aku ora bakal wedi wah ya Jaya Mrata ing langgeng padha. Wah. Eyang Durna niki pripun? Piye Lesmana, piye? Oh. Nggonmu tanding yuda kelawan Setyaka kepiye? Kasil apa ora? Babar pindah mboten. Kula kalah kalih Setyaka, kula kalah kalih Setyaka. Wah, bali sesuk tak gayoke neh ya, Ger ya. Piye Setyaka kepiye? Pangestunipun anggen kula tanding yuda kelawan Lesmana Mandra Kumara kula saged unggul kok Rama Prabu. Bagus. Ning aja seneng dhisik lho, Nger. Lho. Liripun kados pundi? Merga kowe iki selawase urip ora tau perang. Kowe iki bisa menang mungsuh. Kowe bisa menang ning pabaratan iki merga mungsuhmu Lesmana Mandra Kumara. Nanging mungsuhmu sing siji iki ora baen-baen. Merga kowe isih kudu ngrampungi si Antasena. Waduh. Lajeng kula kedah kados pundi Rama Prabu? Wis mrenga wae ning kono tak ungkuli Sekar Cangkok Wijaya Kusuma, Setyaka. Putraning sun sireku wis wanci pisalan senenge ngwang ya kuline ngarti becik sira ning praja ngaturaken manuwun Rama Prabu ya wis kana maju kowe ora bakal ngrasake lara, kowe ora bakal kaning pati ya ento mungsuh lan Antasena. Nyuwun pamit.
maning jajalan sekertaning baune iblis lanat Dimas Antasena Kakang Setyaka. Ayo. Nek pancen kowe arep ngayonake kelawan Janakawati, kowe kudu iso nglangkahi kuwandane kakangmu ing Tambak Mas. Ngene, Kang. Aku rabi jane aku mergo dipeksa karo bapak. Mergo jane aku kira karep rabi. Aku ki isih pengen dolan, aku ki isih pengen menikmati masa nakal. Iki lho. Ana aku rabi saiki telat lehku nakal. Nek kowe arep ngrabi karo Janakawati wis tak sumanggake, tak selenggarake. Sak karepmu, gula wentan senengno atine Janakawati. Weh lah. Sajak kowe arep nyepelekke nglawan putra Ndarawati. Ayo, nek pancen kowe jiwaning satriya ora kaya ngono carane. Kowe kudu bisa tanding yuda, kowe kudu bisa nglangkahi kuwandane Siyaka. Oh, nek ngono panjalukmu ya tak turuti, Kang. Ayo, ajak apa wae ngedel-delke. Lho. Jayamrata. Genjang kancing langit kelap-kelap katon. Lir genjang alis risang mawa gandrung. Duh mesake. Gong, gareng iki aja kon ngempul. Men go nguatke otote, Tru. Kaya ngangkat Magicom ora kuat e. Ndara Antasena mundun, Ndara. Heeh, Tru. Waedan. Enek perkara sing aneh-aneh, Tru. Watake satriya sampean yo kudu ngladeni, sampean ditantang ya wani nandingi. Ya ya, lo jual gue beli, ngono wae. Lah iya, Tru. Heeh. Sing aneh napane? Ya niku wajar kok, satriya kok. Ora to. Coba. Setyaka kuwi selawase urip ora tau perang. Tak antem lah kok dadi ora dirasake. Tak antem ora dirasake, sajak ora krasa, malah nantang sumbar-sumbar. Ayo, ketokno budimu. Matuk Aji Jaya Kawijayan. Aku matek sungutku iki ya ora ampan apa-apa, Tru. Weh lah. Ndara Setyaka niku? Heeh. Niku kula wau niku ngerti anu niku. Apa? Nek sampean oh bener, nggih bener nek sampean ngendika. Sampeyan sanjang nek ana bab sing aneh niku bener lho. Kok kowe iso muni bener? Merga kula wau ngerti. Sinuwun Kresna niku ngepuk-puk sirahe Ndara Setyaka. Di anu kaya cah cilik niku lho. Puk-puk ngoten niku. Wela dikapake ya. Akirangan mbok menawa niku sing dadekke srana ampuhe Ndara Setyaka. Terus iki piye? Tak matur Ndara Janaka teh. Mara Sangarjuna semoyo kang kamanungsan kasrepanting kaing mungsa. Petruk eneng ngopo Petruk? Matur Ndara Janaka. Piye? Niki nek mboten jenengan sing ngrampungi, mboten badhe rampung perkawisipun, Ndara. Sababe opo Petruk kuwi matur kang kene mangkono? Kecurangan harus dibalas dengan kecurangan. Hasil dari penghitungan tidak sesuai dengan yang ada di lokasi. Kowe iki omong apa? Aku ora tanggap karo aturmu.
Nika Ndara Setyaka diwangi kali Sinuwun Kresna nika nggon sirahe enten napane cobi mangtiliki to lho. Ayo, Amuk Suramrata. Suramrata Jayamrata imbang yen padha-padha Antasenane iki. Ayo, Antasena. Dimas Antasena kuwi aja dadi satriya ingkang jiring getih wedi mati. Kowe wani arep ngrabeni Janakawati kowe kudu wani nandingi lawan Setyaka. Ayo, aja mung tekan semono kridamu. Katokno budimu. Tokno ketokno yen to kowe satriya sing digdaya Antasena. Ayo aja meneng wae kowe. Aja meneng wae, aja mung nyawang kelawan Setyaka kowe. Antasena ngapuranen aku Antasena padhak aku ora ngerti olehmu tumindak culika apa piye ngono Kang. Oh, lah senengane nek arep rabi iki aku ora malu nek wis omong to. Nek sampean seneng peken. Aku ki ora arep ngukui Janakawati ning ora curang kaya ngono kuwi. Nek kaya ngono ki padha karo sampean wis mirang-mirangke Antasena. Ayo. Saiki kene wis ketok sapa sing menang sayembara. Ngene bakal mboyong lawan Janakawati. Antasena, Antasena mandhek Antasena. Dadi lehku nulungi karo Setyaka mau kok ya iso ngerti Antasena ki ngerti wae. Anggepmu ora enek sing ngerti apa piye? Anggepmu ora enek sing ngandani karo Antasena apa piye? Sing ngandani kula, Mas. Ayo ngejak apa senengane ratu mindak curang karepe sok kaya ngono ora. Modar ora konangan kowe saiki pisan. Bela dalah Petruk ponokawan menika kok do ngece kalih kula Rama. Wis Setyaka wonten dawuh padha kelawan sing dingendikake wong atu Amunjadipati mau, sapa sing bisa menang sayembara keduga menang boyong lawan Janakawati. Lajeng kula kados pundi? Wis golek wanita liya. Najan to widodari tak gayuh ke Setyaka.
Enjing langit kelap-kelap katon nirkenjang alis risang mawe gandrung Oko Prabu piye Arjuna minjang malih menika menawi badhe tumindak menika dipun penggalih rumiyin iya sampun ngantos damel kuciwa sampun ngantos damel wirangipun para kadang iya Janaka ya sing gedhe pangapuramu ya Janaka pun Kakang Lenggana sartani ndodeng kaluputan inggih Koko Prabu menika Sekar Cangkok Wijaya Kusuma kula kunduraken ya ngaturke panuwun ingkang tanpa pepindhan di Petro wonten dawuh Ndara bendaramu Janakawati aturana tindak mrene Gong garene Gong oh siapa itu Ndara Janakawati tuntun rene tuntun kaya wong picak apa piye apa iso mlaku dhewe kok kon nuntun ngono ngene ora aja ndemok kula niku wong macul tangan kula niku gupak letrong gupak lemah iya Bagong ampun mriko senes mriku niku nggen anu comberan malah arep asah-asah ngopo ngguyu aku Bagong mboten apa-apa kami saleh jenengan benake tinggal ketungkul turu lah Janakawati wonten dawuh Rama kae calon guru lakimu ya Antasena apa kowe gelem ngladeni kelawan kadangmu Ngrandu Gumbala kae lair lan batos waton Kakang Mas Antasena ugi tresna kaliyan kula tartentu kula ugi badhe ngladosi lair terusing batin kula Kanjeng Rama Antasena piye Pak Geluk wis cetha ature adimu wedok lamun to dheweke saguh nampa katresnanmu ya wis siji pasti loro jodoh telu tibaning wahyu ki nek sing ngerti ora ngira babar pisan kok aku mung arep ngepek adiku dhewe wis ora wurunga ya mung tepung besan ora wurunga ya sedulure mung kuwi wae Tro anu pripun wah ya tak anjar kowe aku sirku ngangkah wong-wong Temanggung kono lho Truk sing ado Angga sing ngakwi nika pripun Arjuna Antasena wis aja kokean gunem sing tanpa gunuk adimu wedok kanthi ana ing taman keputran kene ayo Janakawati melu kakak ayo ayo kowe tak seneng-senengke arep tuku apa sak karepmu seblak Buba ayo melu aku sing penting melu aku lho kok isih lenggane kono iki karepmu piye apa ya ana jamak lumrahe wong karo bojone kok mung ngudlung wae Andi to tanganmu kuwi niki lho aku rawani nengeti ya wis kaya ngan ora alon-alon iki ora dipidake lho rada rene nah nang telek lencung wah Ndara Antasena sing kula ajarke wingi iki lho Ndara piye kata-katane ayo aja ning kene kaya iki dhukur nengan apa wis ora ayo ning kono nengan pindha mimilan mintuna bisa langgeng tekan puputing yaswa Janaka inggih Koko Prabu